kok aku sik ora wangi. Ki nyapa iki akal-akalane kok yo. Deodoran kono lho, engko kelek ambune bening. Ambumu badhek iki lho kok yo. Kok yo ki lah gawe yo kawi lho, ki lho. Nyo dakaenan. Masa ambune pagak badhek kae. Loh, gak gawenan yo nek jero awak. Kok yo. Peh, walah kok yo. Kene jero. Ah, peh ambune jan wangi ram lho. Wangi tenan kok wangi. Wangi. Kira delok lah. Wah. Duiten. Yo wae to iki sampe Ayo tak gawekne arena ki kok. Tak gawekne arena. Ini sing gak kepai. Kok yo. bolak-balik ngatur. Ambune gak Wes, ambune badhek. Ya wis gawe yo kafe iki lah. Wis tuku kafe iki. Kok yo murah. Regane tenan murah. 20.000 kok geran. Wes ndang ayo ndang kok tak gawe arena yo ndang padu ting. Ayo ndang padu ting. Ora iso, arep bujine nang radio to, Dek. Oke.